ini wayangan deh ini Pak. Tahun ini wayangan. Salahnya ini seperti ini. Gede Pak. Gus Akbar siapa? Belum. Oh, aku Balowo. Wah, apa salah? Ada sama yang punya apa Mas? Lamun kelangan orang keketon, terima lamun kataman sesare. Ini kan pengen duwe bojo dalang. Gila. Amin. Gelem kok kowe? Kowe gelem? Sing moh nikah. Wong lanang ki lek wis kandel jatuh cinta wis Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to Pak. Berusaha ora terus ora Salibri diaturi jumeneng kono pasumbang lagon kok diatur karo genduk iken Salibri. Oh, ngono ya. Ya disepati musik Mas lho. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri kota Tahu. Ya. Iken Salibri yo. Sundalu do cahayu niken Salibri. Sundalu, bapakku yang tergenit. Bapak aku ki yo cilik lho, Pak. Aku yo cilik lho, Pak. Terus maksudmu piye kok muni cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lek kowe njaluk sama aku tak sangoni 100 kuwi nguyai segara. Mergo bengi iki bayaranmu ayo bayaranku ke bayaranmu. Beda Pak, bayaran piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Nek aku wae panggah aku to, Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho, Pak. Dia ngomongin kalau anak to nggih. Yo. Ini yang disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki boyo nyangoni. Ora terus bulane kuwi yang segara lek 100 ya berarti sak juta ae, Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sakuku yo mek 100 tok iki mau. Pakene sing wis nek kerja tak ngomong ibumu lho. Aku ora tau duit lho. Masa? Tenang. Awak tak kei ora enak bisa yo. Tak resik bisa pakai apa ini. Ini loh, karena 10.000 belum loh. Ya. Ya sudah kalau gitu kita selama tidak bertemu, Pak. Sehat ya, Dok? Alhamdulillah sehat, Pak. Pakai studi dengan report sehat. Amin. Alhamdulillah. Niki acarane Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin ya. Dies hari Natalis lahir, hari lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Ini ki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene sendiri. Mriki nembe sepeda niki ketinggalan. Bisa niki ya. Nggih ketinggalan, Pak. Ngono ya. Nggih, Dewi iki wayangan Dewi iki, Pak. Tahun ini wayangan. Salahnya ini seperti ini. Sering niki SMK niki sering Pak. Ngentenake acara-acara ngeten iki. Berarti nek ngomong ke sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya iki pancen bener ya, Nduk. Nggih, lan sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek kelawitane, ya nek dalane sing ngucuki. Ya nek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho Pak. SMK yang seperti ini itu dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar lho Pak. Iya. Nggih, benten namanya SMK aku, Pak. SMK. Sing dituangke pariwisata Jakarta kok, Pak. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya.
dan semoga semakin banyak muridnya dan terutama buat Bapak Ibu guru khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman Suyetno mugi-mugi pinaringan rezeki kang kathah barokah amin turah-turah mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun amin Bapak Kepala Sekolah tentang damel jas biru sanes sing ndi jasa tak kaya lho sing malambe nggih maksudnya sebelah jas biru lah Pak Lukman nggih oke sebentar lho Pak mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya tambah sabar ngomong murid-muridnya Pak Lukman pimpinan manggap kowe hah? heeh kan putih duwe gawe kewajatan tapi regamu warang gak sido ampun lho Pak ampun mikir kula larang lho Pak nah sampai dicicil mikir oh sampai cicil nggih sampai dicicil sak menika oh isu awan kalih bengi nggih Pak kowe mau tampil bisa aja kamu selalu juga dadi siswi ya kamu saya masih SMA jadi lho sis iya masih Pak SMA ya saya kelas 2 doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI sana? oh ini juga melihat siswa-siswa Oh, banyak sekali yang melihat juga gandrung dengan suaramu. oh iya Pak ya semoga menjadi anak yang sukses berbakti kepada kedua orang tua semoga tercapai cita-citanya dan bisa membanggakan kedua orang tua Amin, amin. Yang penting gue menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Ya. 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 Nembang apa manut. Nah, ya. Nembang apa terserah karo nduk iken. Ya. Nah, ya. Apa Pak lagunya sing halus apa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarung. Lagi dibadhetke lagu-lagu sing ngono ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Esok ya jauh. Wis monggo gendut iki sanitri sing pilih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pangundut ning mengko bubar iki lho. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Nah, ya. Iki sing kembang sing berbau gamelan kuwi dhisik. Nggih. Apa? Bawane Mbak. Bawane manut. Nggih. Bawa Sambung Panci Dalu ya kan? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Kuturejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Jalan Ki Anom Dwija Kangko yang bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari orang 18 opo tanggal 18 Juli 2016. Astagfirullah Pak. Sesuai Sing lewati ulang tahun.
Lah ya, Wah. Ya. Nanging wanci penggemar ya tau nganggap awake dhewe Mas Ruki saka Pelandangan Pace. Di WA lebih kecetit bagiane Mas boten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam nggih mawon kangge pemuda Pelandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran nyuwun lagon napa kemawon mandut ya harap semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya kuwi kendhane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu saking pangan damel gamelan Bali Mas Angko nggih nek badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman kula legi ya juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso. Ya nah aja nah Tanono ingkang rupita nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik sing kedua garap gamelan Bali no. Uga aku salam lawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya mau do salaman lawan aku Mas napa kemawon aku lali ya Toli Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas duduk ya
Rasanya kurang komplit Dok Niken. Ya. Kalau beliaunya jadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman menika dadi kepala sekolah wonten ing mriki derek tindak manggung merga mbok menawa panjenengane kepengin saged jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Dok Niken. Mula diaturi tindak manggung ya. Yap. Diaturi tindak manggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Kewaran tindak mriki Pak. Ya. Kok sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyombang kelakon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak manggung. Oh, ngono ah. Kok nek kersa bakal tak wani kenang-kenangan saka aku no. Ya, Kondo Tresno. Ah, yo terus. Idola panjenengan Genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marang Pak, pun minangke kalian Niken Salindri pun marang. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih, pun alhamdulillah. Kula derek pamit nggih, Pak. Lha kok sik kok? Oh, sik nanti. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Kasih mongko penggali menjadi anu nun sewu Pak, ingkang dalu menika kemareng rawuh derek kula sepat sinten tamu undangan VIP ing parang rawuh sing derek kula sepat kula mau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya Nggih, ampun Pak. Nah, dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten. Insyaallah Bapak nggih. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang iki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep manggap malih. Nggih, insyaallah. Bangun nggih Pak. Matur suwun. Nggih, 1,5 juta Pak Ibu. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap nggih. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Ibu ugi Ibu. Napa lagu napa? Niken. Napa, Bu? Bokong semok. Dipun? Bokong semok. Mas Joko. Lah lintang asmara. Tangan poro. Nggih. Badhe dhuwit kali Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak aku susu mawon Pak ya? Boten Pak, ya Allah boten kok. Loh, boten kula niku. Loh, sampun Pak, boten usah pun mungkin. Mengke kula bakene mawon.
Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sama enten boten. Dalange sore mawon sing iso duet ora. Oh dalange mau Saking mriki sekolah mriki. Nggih. Nggih. Oh, genduk kok. Kaya kudu diratakne. Sama Pak Ji. Niki bilang betul kali kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa terfavorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Nanti mau dalange kontene munggahene. Nah, ya pakaiane wayang, buku wayang oke. Oh, selfie, Pak. Oke. Selfie. Boten kamera belakang, Pak. Kula Sing montoni kan. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Ale kula. Selfie lho kok ngarep lho, karo ndi. Anu Pak dipotone mawon. Oh, dipotone nggih. Sare marep. Gandeng Pak, gandeng. Gandeng. Sampun. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Enak anu wani ora, dalange sore mau munggahke wani ora, sapa mau jenenge ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Aku enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Kata mboten mau wis mulih moro. Siswane mriki wau, Pak. Sing dalang mau enten sinten, Pak? Sunggan namun siji. Oh, namun tunggal. Namine Mas sinten namine? Ora nganti usahe. Oleh wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, di penyemangat. Wani ora. Ya wis langka lho. Duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke, jalan-jalanan sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge dia sambil karo sama terbang. Ada orang, wani ora. Iki lho, Pak. Nah ini di dalangi SMK PGRI 1 Nganjuk baru 2 bulan belajar dalang yang nakanya wis wani pentas. Ya, oke. Jenengmu sapa guys? Oh, Dirli. Sapa? Dirli. Oh, Dirli Ora sapa? pantes jenengmu Dirli iki. Kenapa? Lek dalang iki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo apa meneh Kangkong. Purba Asmara. Anom Suroto. Dirli. Tapi seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Kelas piro Cak Bagus? Mas Diri saiki ning kene kelas sekolah. Nggih. Kelas pinten? Kelas kali. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sama belajar dalang nembe 2 bulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Halo. Oh, Akbar Balowo. Oh, Akbar salah. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Jaluk Gus. Sanes. Niki arep Mas Akbar. Ada sama yang punya apa Mas? Jadi Nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Salang. Ngono. Nggih. Kali Bambang Balowo. Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titikan. Ayo. Suluk. Suluk belok Mas Indro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang dengan dalang Ki Anom Suroto pas, Ki Purbo Asmoro pas, bareng Ki Dalang Dirli. Ganti nang jenengmu. Joki rego. Lah yo ngedoke rego iso larang. Pilih sama sik. Dirli Galo Pramudya. Loh, ai Pramudya. Loh, gawe O. Nah, kayak itu. Ah. Ayo. Apa, suluke sampean apa?
Ya. Apike ya Allah. Oh, sing urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon, trimo lamun kataman sesare. Lakawana longso srahing Bathara. Siswa oleh SMKP GRI suaranya hebat, suaranya jos. Dari cita-cita ini kan pengen duwe bojo dalang. Iya. Amin. Gelem kok kowe? Kowe gelem sing moh nikah. Sampe gelem dadi bojoku, Mas. Boten. Ya bener kok siap nyawamu iki. Gak tatak blas. Wong lanang kok karo nikah ora katene. Wong lanang ki lek wis kandel jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to Pak. Berusaha ora terus ora tampak blas kuwi sampe Ora wani. sing gak bawa apa. Lah sing mau wedeni saka kene apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing kok wedeni apa karo nikah? Kata. Nggih. Contone siji wae. Ketenarane ingkang salindri coklo mangsa wong lanang arep nyedaki digrit atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono lho. Nggih, leres. Kowe masa kecil. Nggih. Aja ngono. Gedekno atimu. Mulai kecil nek atimu gede, ku suwe-suwe sing gede. Iso mani karo mikir kali. Jenenge kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Ala kene wong nang asmara apa ya? Tangan Semara. Siang pantoro. Kok fales sama? Kok fales to? Ora. Nah. Siang pantoro ratri mau ngajir ke pupulo. Tak wayang lele. Nah, ya kowe ditandang tangane karo Pak Anem bisa. Tapi sontene pun toto nggih Pak. Mas. Toto. Mas apa Mas? Dirli. Ya. Apa boleh Dirli. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmor. Halo.